Panarai apa? Ya ya. Apa tak? Tok pring. Sebelahnya. Dia tekan. Iki lho. Bacokan nih. Bacokan anda. Top pring belum. Hari ini jan landep tenan. Hari ini jan landep tenan. Guys, nunggone tok ya. Yuh, kamera dawa nih lho. Kamera dawa nih pring. Kain situ. Wes kae. Kolor. Wes tak bacoki. Teko prap, teko pol. Wes tor. Kerja bakti. Nganggo lomba. Gong ya, Bang. Boleh apa? Kamsi. Ampun. Diresik pisan omo. Ya. Ayo, Jong, sono. Nang kono ae, ben kono. Tok nang kono ae lho. Heh? Tok nang kono ae. Tok nang kene ae. Sedikit
Piro ukurane? Mana gua perang. Goreng iwang geret man. Buku nanti. Kan mo. Ya buku nanti. Ora rono lho, ben itu rono. Orang ukur kono lho. Sing diketok kono kok. Kono bisa itu. Duh, aku mau Masuk YouTube. Sandung. Mon dure ra. Dure ra. Dure ra. Ora sik lho modal, cek ngomong yo. Gampang kok. Oh gampang kok. Mesti tampil itu mon, bawane enak. Gua tak lurus gitu. Oke, masak. Iya. Itu ngelang. Cek ta. Tengah rana sih. Tengah rana. Rek kok oke. Ya. Untuk bagian lurus ora nih. Bengkong. Agak lurus itu. Jadi lurus. Atasnya bengkong di. Weh, Saya tahu atasnya bengkong di. iki lho, Mas. Ini lho. Lah nek iki rene malah kenceng iki. Bucek itu. Lah yo, lah tapi iki bengkong. Ya bener rak iki. Bengkong atas iki lho, iki lho. Pas iki lho. Nanti pegang. Bisa karena apa? Wah. Tekan lho iki. Tak mene. Tak ada ya. Apa digeret gorono? Jadi genah malah. Lah iya. Entak-entakan. Ayo. Ayo. Itu nanti. Kono sik. Toko saya. Ayo. Iya, Bu. Kita mo. Rono kok. Dalane kena rono kok. Kau kurang sing gring lho didelok saya. Nato. Ngulon. Dun. Turun mas tak. Mantap, Pak. Mantep, Pak. Meter sak mene lho. Ya 4 meter bunggung yo. Kira meter setengah mantep engko. Setengah. Mantepnya setengah. Ora enek meteran kok. Kade meter aja. Di tengah. Ora maksud ini kan tak ukur kene tekan dinge. Terus diukurne tekan ndi lah engko dibagi loro. Misale kurang iki ora apa-apa. Bengkongnya mati sih. Ya, gua ngelomba iki. Halo, Pora. Pergi iki. Kendo welok tok. Apa-apa.